Crita Cekak seratanipun Sri Adi Harjono kanthi irah-irahan Catherine lan Kartini. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Taman Bungkul wengi kuwi wis sepi, kari siji loro wong kang isih katrem ngematake kaendahan lan swasana tidem aneng kencor-kencore cahya lampu taman. Lampu-lampu taman sing ajuk-ajuk lan rodane uga diwangun peni. Ora pantara suwe ana sedan silver metalik treser-treser mlebu parkiran. Sabajute pandarbe mobil kuwi Catherine banjur kletreng-kletreng tumuju taman golek bangku ing panggonan kang lindhu. Iya ing kono Catherine kepingin ngungsekake ati, golek katentreman selagine rumah tanggane lagi kisruh jalaran anggone wis tabrakan karo sing lanang. Ora kok tabrakan secara kawadagan KDRT, nanging tabrakan secara panalaran babagan urip lan panguripan, beda prinsip. Akhir-akhir iki Catherine pancen babar pisan ora duwe wektu kanggo keluarga, kanggo Herman guru Nadine, semono uga kanggo Ivan lan Ayu anak-anake. Bocah kang sak temene kudu antuk kawigaten mirunggan saka wong tuwa, utamane sang ibu jer ing umur-umur emas ing mangsa bocah kang mangkono iku kajiwane kudu digulang lan digolowentah kanthi sabecik-becike. Ora mung cukup dipasrahake marang rewang kang prasasat kaya bocah, umbar-umbaran ketang wis dicukupi ing samubarange, kepara nganti ngluwihi taker kang tundhone bocah malah dadi kagong ketanggung kepomo ora sida. Catherine sawijining pengusaha salon kecantikan kang karire lagi mumbul ndedel. Jroning wektu 5 taunan wae dheweke wis kasil gedhekake usahane, saengga saikine wis duwe cabang cacah papat kang mapan ning nggon-nggon kang mungguh lan matis banget jroning kutha. Ewa semono Catherine isih arep gedhekake usahane maneh kanthi buka cabang ing Batu. Sejene kuwi Catherine kondang minangka ahli kecantikan kang mumpuni lan asring nulis artikel-artikel babagan kecantikan ing koran-koran utawa majalah-majalah wanita. Mula dheweke kerep diundang minangka narasumber utawa pembicara sajroning acara-acara sing sambung lan jagading kecantikan, kang lugune kabeh mau saka asile dudah-dudah khas kayane empon-empon lan racikan Jawa asli alami. Temane bab-bab sing dicap kuno utawa tradisional isih entuk enggon kang patut sajroning jaman modern iki. Suasana tidem permanem prabawaning ratri ing Taman Bungkul kang akeh wit-witan gedhe ngrembuyung sarta pasang rakit tetanduran pasren lan petetan kang ali nang semake kuwi kanyata ora bisa nylimur atine Catherine. Jebul katentreman kuwi ora teka saka njaba, nanging merentul saka jero ati. Rasa cuwa jengkel muring ngondhok-ondhok tetep bae isih gubel. Angel ilang oleh padu adu geni nepsu lan landheping ukara panyikara karo Herman wingi bengi isih tumapet jroning batin. Nuwun sewu kepareng nunut lungguh ya Jeng. Ulu-uluke wanita muda udakara 20 taunan kang weruh-weruh wis ngadeg ngejejer ning iringane Catherine. Wanita kuwi jaritan corak parang kusuma jare wong pesisiran, kebaya bludru ijo lumut tanpa kutu baru. Tangkepan
Kinancing peniti renteng saka emas tinaretes inten kalung tekak mawa liontin berlian sing celoro-corot kena sunare lampu taman. Rambute digelung peni mawa cunduk kiwa tengen. Kawistara ngudal pangaribawa gedhe. Catherine sak keplasan pungun-pungun kaya wong tangi turu diridu impen ala. Zaman modern, zaman kemajuan teknologi, informasi, komunikasi teko isih ana kang nggondheli busana adat. Apa ora malah informasi babagan mode utawa fashion kang nembe ngetren. Oh iya, lebar nekani resepsi temantenan ayake. Monggo, ceplose Catherine rada-rada kamisosolen karo nyungging esem gawean ampang. Kok nyepi golek inspirasi ya jeng? Apa siramu pengarang? Panjenengan ki lho Mbak, aneh-aneh wae. Pambantai Catherine kelincutan. Kok wanita kuwi kaya-kaya wis ngerti yen dheweke asring nulis, nanging sing iya Catherine dudu pengarang kaya pandunguke wanita anyar katon kuwi. Catherine migunakake tembung panyapa Mbak iku merga sinurung dene rasa ewuh pakewuh. Kepriye wong katone wanita kasebut luwih enom watara 6-7 taun tinimbang dheweke. Genahe rampung kuliah umur 22 taun, Catherine omah-omah karo Herman, sawijining PNS nyambut gawe ing bidang pertamanan Dinas Pekerjaan Umum. Saiki anake loro, Ivan umur 9 taun lan Ayu umur 7 taun. Nanging upama arep nganggo tembung panyapa dik sajak ora ngajeni, wong nitik saka busana lan tata trapsilane genah lamun priyayi luhur. Warga ningrat mungguh sebutane ing jaman biyen. Aja kurang ing pamengku ya jeng. Aku mung gagap-gagap. Sumambunge wanita mau terus lungguh njejeri Catherine. Gondo lenga wangine sumerbet as ora nyegrak. Siramu kuwi wanita kok wayah dudu wayah ning enggon sepi. Apa ana masalah keluarga jeng? Siramu mutung. Krungu brondongan pitakonan nanging cara pamedhare alus ulem merbawani iku sadeg saknyet Catherine rumangsa kaya dilolosi otot bayune, lemes lan ora rinoso mripate wis mbrebes mili. Angles jer nyatane dheweke pancen lagi mutung tenan. Niate pancen ora mulih. Yen kesel mubeng-mubeng mengko arep turu Hotel Hilton, mangkono batine. Suprandene bareng digelar digulung nalare kok ora pantes yen dheweke nempuh dalan kang samar kaya mangkono kuwi. Ing atase wadon teka mlebu metu hotel kanthi ijin-ijinan. Butuh apa ing wusana Catherine banjur nggapyuk wanita kuwi karo mingsek-mingsek sentrap-sentrup nrenyuake. Muwuna jeng dimen lega, ucape wanita kuwi ngelus-elus walikate Catherine kaya aweh daya kekuatan lumantar epek-epeke kang anyes kebak nges. Mbak, aku pancen mutung, aku ora kuat nyangga memutan batin iki Mbak. Pratelane Catherine bareng wis rada sareh. Aku wis mati-matian berjuang demi keluarga Mbak. Kadadak bojoku malah salah tompo. Sopo sing ora nelongso keloro-loro Mbak. Wong tujuanku iki apik kok ora ditampa becik. Dari wangi nungsang jempale iki bot-bote rak nggonku kepengin gawe bagya mulyane keluarga to Mbak. Karo serikutan ngulapi loh, Catherine terus nyeritakake masalah rumah tanggane kanthi blak-blakan tanpa ana disingit-singitake. Dudutane minangka wanita karir sing sukses lan duwe reputasi kawentar, Catherine malah kerem jroning kesibukane. Prasasat enjoy ucap-ucapane enggo lali marang keluarga.
Ing sisih liya Herman rumangsa ditanding wewenangane. Jejer wong lanang kepala keluarga teka diungkul-ungkuli wong wadon, ajining dirine kasilep dadi wong lanang ora kaanggep. Pepuntone malah bocah kang dadi korban kalendran kowen kapiran. Jeng emansipasi wanita kang ing biyene Daudi kuwi rak pandobrak marang daksiya sawenang-wenang bangsa penjajah Walanda kang jalari kasangsaran lan demoralisasi tumrap bangsa pribumi. Kejaba saka kuwi panduwa marang adat istiadat feodal kang banget ngrugikake kaum wanita, kayata wanita dipingit, kawin paksa, poligami lan ora entuk sekolah nampa pendidikan umum utawa keterampilan kanggo sang urip. Mula rikala semono aku sasedulur Rukmini lan Kardina banjur ado-ado adeg sekolah wanita, awit mung nganggo sarana pendidikan kang bisa ngangkat derajat lan martabate wanita. Lho, panjenengan Raden Ajeng Kartini to? Tumanggape Catherine bareng nggagas apa kang diomongake wanita kasebut. Iya, aku R.A. Kartini, putra RMAA Sosroningrat Bupati ing Jepara, uga garwa RAA Jaya Diningrat Bupati Rembang. Jeng, wo priye nalare wong Raden Ajeng Kartini kuwi ana ing jaman pungkasane abad 19 lan wiwitane abad 20. Gek saiki iki ana ing abad 21, Mbak. Panjenengan ngaku-ngaku ngawung awar, pambantai Catherine rada-rada judes. Siramu aja menggali neko-neko, aku pancen Raden Ajeng Kartini sing sak tenane. Jeng, wondene aku teka mrene iki rasaka kersane Jeng Arkantisari kuwi lho, wanita kang ngembani kalawarti minggon basa Jawa panyebar semangat. Aku disraya supaya ngimutake siramu ndunungake bab emansipasi wanita kang asring disalahpahami. Jeng, Catherine melongo saking kagete. Sejarah wis mbuktekake Jeng, perjuanganku kang ora ben-ben iku sak temene mung njupuk unsur-unsur modernisasi sing apik, nanging uga tetep murengkepi sari-sarine watak lan kapribadene bangsa kang positif. Yen kepengin pirsa buktine, coba nyimako kumpulan layang-layangku kang diimpun dening Nyonya Abendanon ing buku Der Duisternis-Tut League. Syukur bagi yen bisa entuk cathetan layang-layangku marang Nyonya Stella lan Dr. Adriani uga. Mbak, apa ana sing salah kanggo aku? Pitakone Catherine tungtum sedih tata rumangsane wiwit glimeti laku jantraning uripe. Siramu ora luput Jeng, ning isih ana bab sing kok lalekake. Kuwi lho, kaya kang wis diaturake ing ngarep. Pangari-arihe Raden Ajeng Kartini alus lan sareh. Ngono ya ngono, ning aja ngono. Senajan wis dadi wanita kari sing sukses, suprandene aja nganti lepas saka oyot kabudayanmu, budaya kang adiluhung, sari-sarine watak lan kapribadene bangsa kang positif, aja nganti kok tinggal. Jeng, sing kok kersakake kepriye, Mbak? Emansipasi kang keduren anggone melesat nganti ngungkuli garising kodrat, tundane malah dadi musibah. Imuta lamun siramu kuwi wanita wani ditata, wani mernata lan wani ngrungkepi sebuah sita. Sijine kuwi siramu ono jejer ibu, ibarat babu tembung kasare, ning babu kinurmat uga iketan kalbu, iketan batin tumrap para putra merga minangka darah dagingmu, iketan batin tumrap guru nadi jalaran kuwi sigaraning nyawamu. Mbak, neng ono aku sing luput. Catherine andadaki klera-kleruning tumindake
terus mewek lan brol, tangise ora bisa diampah nelongso. Sing wis ya wis jeng, sing durung kelakon wae diati-ati. Siramu jajal-jajal sowan marang Jeng Arkadani Sari, curhat ngangsu pengalaman, wong ya padha wanita karir wae. Syukur-syukur yen siramu kersa langganan panyebar semangat, kanthi mangkono jawamu ora uwal lan siramu bakal entuk akeh saka PS jeng. Kepara siramu malah bisa nulis ing rubrik wanitane panglipure Raden Ajeng Kartini Tulus. Sembah nuwun Mbak, sesuk-sesuk aku tak ngelingake sowan Bu Arkandi Sari. Aku nyuwun pamit, tak enggal bali mesakake anak bojoku Mbak. Tandese Catherine banjur ngeblas marani sedan silver metalike saking ora srantone ndang gage tekan omah. Raden Ajeng Kartini mesem lega. Iguh pratekele Jeng Arkandi Sari katon buahe cothel.